Mpun ta Mami. Sampun monggo Bu. Sampeyan kirang maju. Kurang maju. Dikencengne kayak wong baris ngono lho. Ndi? Kayak wong baris. Mek wekku tak kencengno, mlayu kabeh wong sampeyan akeh. Jo ngono to. Wekku ya tak tekuk saiki. Cek dadi wedok ngono ya. Cek dadi wedok. Nggih. Engko awan ya berubah. Berubah apa Mi? Lana. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu ugi mboten supe dalam maturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun ugi bapak-bapak panitia lan mboten supe dalam maturaken kagem sedaya masyarakat pundi niki Mi? Moro seneng. Moro seneng. Ndi Mi? Ngawur iki. Kang ojo ngawur iki padha iki. Ndi Mi grabakan. Gerabakan Doho Agung. Oh, Gerabakan Doho Agung. Matur sembah nuwun Mbok Bile ing dalu menika sampun paring rejekinipun kagem sedaya kru Lodruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning, Musikan, Jombang. Lan boten supe assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak nih. Ngapunten sing jawab mek ngarep-ngarep tok. Padahal kula kandhani ibu tumrapipun sing sowan iki mayoritas Islam. Nggih. Hukume wong jawab salam menika wajib. Sunah nggih. Sing jawab mak wajib. Mongko nek wong salam gak dijawab berarti dosa. Dosa Mas. Nggih, monggo dipun jawab sareng-sareng kanthi ikhlas. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Amin ngono lho sing banter kok mongop kabeh. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pamong desane. Ugi kunjuk selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi, cobi diaturi sepindah malih. Ketinggalan niku napa ingkang wengken niku kirang serempak. Kirang bareng-bareng. Kula baleni malih. Maju ngene Mi, maju Mi. Monggo dijawab kanthi ikhlas. Ben rezekine kathah. Amin. Ben sugih. Amin. Seger waras. Karo kanca rukun. Karo kanca. Karo tangga. Karo maru. Gelut. Karo maru ya nyonyor sampean. Kayak jamian. Kula baleni ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh bini sepuh aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Kula Mami Okta sarana Mbak Inge badhe ngelaturaken patatan bedayan serba-serbi nggih yuk. Nggih. Donga kula katur njenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Jumpunipun kali channel-channel YouTube ingkang meliput Nggih ngaturaken matur sembah nuwun kagem rawuhe channel-channel YouTube yang di depan. Matur sembah nuwun sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ten Budi Wijaya TV wonten napa mawon Mi? wonten sinetron komedi humor Yang terbaru niku napa CEO? Ludrukan CEO. Nggih, terus napa malih? Campur Sari Delewung Anti Galau. Lan pemilih jenengan pengen pirsa sejarah seniman Jawa Timur ditumplek-blek dikupas tuntas tenggene channel YouTube Gundul TV. Yuk. Nggih. Ayo dhewe ayo nyopo sebelum nyopo dulur-dulur ingkang sampun rawuh dalu menika kerja bareng sound system nih. THJ Audio. Lighting yuk. Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Oke konjok matur sembah nuwun dulur-dulurku sabu ingkang rawuh tepuk tangan arek-arek sabu. Nggih, matur sembah nuwun kagem grup Abah Solikin, grup Sapa Punden, Kedongpring Balung Panggang. Sugeng dalu Sapa Punden. Ugi mboten supe sugeng dalu kagem
PT Anggrem Balong Panggang. Kaji Jamian. Saking Lamongan Tikung Mas Akbar Sakgrup ugi matur sembah nuwun saking Watu Gede. Ugi konyo Sari Asem Gede Umi Balung Mojo Sugeng matur dalu. sembah nuwun. Ugi konyo katur jeragane tim pedhot Jaya. matur sembah nuwun. Baroni Abad Sarwo sugeng dalu. Nggih. Ingkang sampun mirsani. Ugi matur sembah nuwun kagem Mbak Vida ugi Mas Pompong matur sembah Mbak Vida. nuwun. Saking Lamongan sedaya matur sembah nuwun. Saking radar napa niki jenenge? Mojokerto. Radar Mojokerto. Nggih. Radar Indonesia. Yuk. Ya Mami. Nggih menika padatan saben bedayan serba-serbi monggo diwiwiti sesarengan duo wayahe Mbak Lino. Andeng-andeng nang piringan tewas mandeng saya kelingan ayo telur merasani kebiru gerak putih jaya. Ugi kunjuk matur sembah nuwun anakku lanang Otong Gondrong sampun rawuh Sinten? mriki sing duwe gawe desane. Nggih. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan primadonanya Budi Wijaya, Ning Bella Senggawati dan Ning Agis Arista masih bersama bedayan serba-serbi. Ugi kunjuk matur sembah nuwun katur nak bagus saking laban ingkang sampun rawuh sak rombong-rombongi. Salome rek. Apa kula yanto sing dalu? Kairingan gending Salome katur kirakan sami. Dek Kaji Suud pun delesep ten mriku Dek Di belakang Ning Adis Arista akan saya tampilkan si cantik jelita Yuk. Ning Rani Asmara dan Ning Dias Aprilia. Walang gede mencelok nang tembok kapur maneh mencelok ning pari aja ngenyek karo wong wedok ditinggal lunga setengah hati kapal api kapal udara siang malam pinggir titiran bukan terpilih, bukan saudara siang malam jadi pinggiran. Putar kali, pulau kali, aku gerak karena uang bukan kaki pulau.
pada bodi. Walang kekek sampun kapireng temriki pasukatan katur Mbak Vida kang sampun rawuh. Nggih. Rombongan DP. 3 seniwati sekaligus. Ning Nana Salehu Semerbaksem, Ning Kiki Amelia dan Ning Marsha Aulia. Iya. Arom-arom manis-manis, arom-arom manis, arom manis, gulane Jawa. Arom manis gulane Jawa, sing ireng manis, duwe sapa? Arom-arom manis-manis, arom-arom manis, arom manis wetone Jombang. Suwe ora nate sandang arom-arom manis-manis arom-arom manis arom manis weton Surabaya arom manis weton Surabaya ireng manis duwe sapa. Trio arom manis katur jenengan sami wonten Mbak Amel, Ning Marsha. Marsha kali Mbak Sanana. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Ning Nyantika Dimasari dan Nur Kumala Dewi. Sore nager sing ditakar godhog kelasa iso mikir sole mikir sing dipikir ora rumangsa iso nager sore nager sing ditakar sing dipikir duwe tunggu. Duo arom manis dipun lajengaken kuwinya. Sing duwe horeken Jombang, Ning Anik Kumala dan Ning Ika Rempong. Sing manis katon sliramu jeng cerita radane kalapa eman ayo manut alirane jaman ora-ora kodyak segara datang ener bisa syukur ya tetap Jawa aku malu saumur iku. Duo serampat katur jenengan sami Mbak menika Mbak Ika Rempong. Pengreman-pengreman asri Budi Wijaya, Ning Titin Subayu, Ning Reni Ananta, Ning Susan Warsono, dan Ning Sartini. Panas tunas wetarane cepeng wetone jutek pesone renate sakit iki gedhinge jamang iki gedhinge jamang ane
pun jamong. Langsung kemawon peranan-peranan penting Budi Wijaya, Neng Yuni Suyanto, Neng Bikum Sukrisna, Neng Rizky. Jog cari pelong rondo neka lapa ora butuh kae-kae butuh kumang nyambut gawe. Monggo kula aturi temriki senior-senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Ingkang kula aturi pertama nggih menika Ibu Yayu saking Lamongan. Neng Mary Sudaya, Mojosari Neng Irma Arifin, saking Jombang. Kanthi bedayan non-stop. Sembah nuwun katur jenengan sami kang sampun rawuh. Nggih menika bedayan serba-serbi katur jenengan sami. Nggih, langsung kemawon Bu Inga. masih bersama Telewung Anti Galuh dan juga trio Irama Jos, THC Audio Fortuna Leting, idolane arek Jombang sumangga. Perselindutan toh mas. Apa? Wis kelakon semene lawase iso nyari hati-hati.
tim pedot merapat. Sugeng Dalu Abayanto kok dekep. Ya Sugeng Dalu. Sepadon Sepanuwun katur kru tim pedot salerange dikaji suwun Sugeng Dalu sedaya ngumpul kabeh. Sepanuwun katur sing duwe pager lan kanopi dua putri nak otot gondrong sepanuwun jos pokoke Lagune borok nyenyek rusak kabeh iki. Belum kering lukanya hatiku, luka bekas kau sakiti dulu. Tetapi kini engkau kembali, memohon mengharapkan cintaku. Sebelum kau kembali padaku, baik puaskan dulu hatimu dari cinta ke lain cinta. Turutkan puaskanlah hatimu. Nanti baru kau datang padaku. Terima kasih. Kini carilah olehmu kasih menanti diriku. Terima kasih. ayo Abayanto oh Selalu bandingkan olehmu cintanya dengan cintaku.
pundutan lilo Mas Jono. Oke, dikasih Mas Yuda, ketua panitia mintanya Lilo. Nggih, ketua Ragil, panitia. nggih. Nggih. Hati-hati wis bunga. Soale wis lilo. Apa wis ora kelingan sumpah janjimu marang aku. Sinar selintang rembulan jarene tresnamu kanggo aku. Darmanto Wis kanthi teluka tiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis mulya kuwi malah gandeng wong lanang liya. Rapo Joko malah mau plejoni. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Senadyan abot jroning ati raku wawa aku kudu jati. Lilo atiku wis liya senajan batin bukan loro-loro. Nanging aku ragu mergo aku wis kepacut tresno. Katur kunjuk semanwun dumateng ketua panitia Kruti Pedot Jalur Langit. Dikasih lilo untuk orang-orang yang hatinya sudah bunga karena sudah melayakan kekasih hatinya. Iya. Jangan sampai disakiti kalau kita bisa menyakiti. Rasuti. Lilo ki, Lilo ki, Lilo. Apa wis ora kelingan sumpah janjimu mung kanggo aku. Sinet sen lintang rembulan jarine tresnamu mung kanggo aku. Wes ketika nanging sliramu ora kirim merto. Nanging saiki wis seto kowe malah gandeng wanita liya. Ora nyono ora ngira kowe tega medhot caline asmara
tresnaku kang tulus suci ora kok jaga dik malah kok tinggal rapi atiku wis lila senadyan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwowo mergo atiku kok pacut tresno Nggih menika kalau pasugatan bedayan serba-serbi kang dilajengaken keluarga dalam saking keluarga Seniwati Budi Wijaya. Sepinamane matur sembah nuwun kagem sawer-sawerane bunga-bunga sosialnya para penggemar setia Budi Wijaya. Yuk, Nggih. wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda akan dihibur para pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Robi.
Jroning suka kudeling lan waspada bejo-bejane wong lali ji bejo sing eling among rasa ki among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Sherly merinti di malam hari Lan kula ning Inyo Wijaya. ngaturaken sugeng dalu lan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.